Yuri, Mami Action, Mbak Gigi, Aaripan, Mas Angga Jiboy, kanggo kurir balap rengginang ama Jeje, Aramanto sing duwe sing Cigaruga, kanggo tim Cio Make Up, Mama Nis, kanggo Adiki anak lanang sing larangan, Dede Safa sing paling cantik, iya, Ayah Bima, Bunda Bima, Bunda Bima, kacung Bima nekedi, sing duwe jembet putri, ake sing ngomong paling enak dadi rangda kembang, apa Ji? urip bahagia ketunggon dunya, beli peduli omongi tangga, tapi nyatane kula beli suka lamun anak julukan kula tante girang, duwe pasangan masih lengoan, jare wong senenge brondong, apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka ora mikiri ora ngurusi sing penting ganteng lan beli duwe rapi, apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka ora mikiri ora ngurusi sing penting ganteng anake wakaji, sing duwe jembet putri, sing duwe odong-odong kaji doer wong dadap, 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 sing duwe odong-odong jembet putri, sing duwe odong-odong jembet putri, sing duwe odong-odong jembet putri, sing duwe odong-odong KR Pro NS Project, sing duwe odong-odong jembet putri, ake sing ngomong paling enak dadi rangda kembang, urip bahagia ketunggon dunya, beli peduli omongi tangga, tapi nyatane kula beli suka lamun anak julukan kula dede girang, duwe pasangan umur 2 wulan, jare wong senenge brondong, apa jare bae sing duwe odong-odong tangga jembet arep ngomong apa sing penting kula suka sing duwe odong-odong ora jembet mikiri ora ngurusi sing penting ganteng anake wakaji, apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka ora mikiri sing duwe odong-odong jembet ora ngurusi sing penting ganteng mobile beli siji, Ayah Bima, Bunda Bima, Ayah Bima, Bunda Bima, Aa Bima kacung Bima nekedik, sing paling gemoy, sing duwe odong-odong jembet Nopel putri, singa ning Taiwan, Bundai Akila, Bundai Ulfa, Nopel sing Nopel Taiwan, singa ning Taiwan, sing duwe odong-odong jembet putri, Dise odong-odong jembet calon putri, panitia sing glater karo kelampok. calon panitia saking Kelampok lan Glater sing wis hadir, NS Project Del Audio KR Pro, ake sing ngomong paling enak dadi rangda kembang, Randa Hongkong, Randa urip Hongkong, bahagia Randa Hongkong, ketunggon Randa Hongkong.
suka mamae Nok Desi. watun Nok Desi. mamae watun Nok Desi. mamae Nok Desi. watun mamae watun Randa sayang aduh Siapa kan, Nek? pasangan mamae Randa watun mamae watun Sapaan? jare uwong senenge brondo apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka ora mikiri ora ngurusi sing penting ganteng asli laki-laki apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting Kaji doer wong kula dadak. suka Kaji ora doer wong mikiri dadak. ora ngurusi Kaji doer wong dadak. sing Kaji penting doer wong dadak. ganteng Kaji doer lan wong beli dadak. duwe Wong dadak. rapi Kaji doer, kaji doer, kaji doer. Bos kremeki, bos kremeki. KR Pro NS Project Bel Audio Bos kremeki. Dede Bos Niki kremeki. Namanya Toto. Bos kremeki. Namanya Toto bos kremeki.